sih, Le? Iya, Le. Poso panas-panas ini ki, tadi lemes aku. Le, apa dewe kudu semangat. Tidak boleh mudah menyerah. Harus tetap puasa. Lah panas ngene, Mas Java. Iya, Le. Weteng luwe sisan. Lah apa terus wae apa? Enak, Re. Tangi-tangi pas wayahe buka. Wayahe, wayahe. Pentol, Re. Astagfirullah. Poso-poso kok wayahe pentol. Masa-masa kok bakul pentol? Lah aku bingung, Rek. Mosok sakulan gak bakulan, terus aku ya opo? Ya mulai jualan pas mari magrib lho, Cak. Lah jare lek bengi kon salat raweh. Ya mari traweh, Cak, dodolane. Mari traweh gak ana wong tuku, Rek. Wong-wong padha turu kabeh, kuareken. Wis, ternyata nyayelan saiki niki. Ya gak apa-apa, Rek. Sing penting awake dhewe wis ngandani Cak Ikin. Lah aku kan cuma berusaha mencari nafkah, Rek. Kalepmu, Cak, kalepmu. Wayahe, wayahe. Pentol ya, Rek. Beli satu, gratis dua. Waduh, Lek. Penawala menalik, Lek. Ya apa iki? Iya ya. Biasanya beli satu, gratis satu. Iki kok malah gratis dua? Ya apa iki enake? Loh, oleh telu lan, Rek. Tapi kita harus kuat, Rek. Menahan godaan ini. Sabar, Rek. Sedilu engkas. Adan dulur. Lho ala, arek-arek iki mau poso beduk ta? Iya, Cak. Kan sik cilik, sik latihan poso. Wayahe, wayahe. Pentol e, Rek. Gratis, Rek. Pentol e, Rek. Tinggal lep. Masya Allah, berkah bulan Ramadan, Lek. Ono gratisan. Tinggal lep ya, tinggal lep. Sadar, Rek. Sadar. Jangan terlena. Kuatkan imanmu, Rek. Dilungkas azan duhur. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah, wis adzan, Lek. Akhirnya kita sudah boleh makan. Wayahe, wayahe. Wayahe pentol, Cak. Sik. Ayo, ndi duwite, Rek? Jare mau gratis, Cak. Ya apa sih? Ya apa sih kayak gini ki? Iki lho, Cak, tulisannya gratis. Lho, ensik ta sing teliti. Ya apa iku wacane? Gratis tok ngono lho, Cak. Coba delok maneh ta, gawe iki lho, ben luwih jelas. Gratis penawalan ben pembukaane kok ambek sampean, Mas Dafa. Lho iya, Rek. Lho iki karepe penulis skenario. Biasanya ngene iki kan kon mbek dulo. Sing pertama muncul, hari ngono lagi aku sing muncul. Lah mangkane iku. Terus saiki culon nang ndi, Lek? Lah mbora aku dhewe yo gak ngerti. Ya wis lek ngono, ayo digoleki, Lek. Siap, 86. Sayo. Iku lo arek. Lagi lo apa iku ya? Maya iku culo. Ternyata lagi asik menikmati es teh sendirian. Tiba-tiba gak gelem bagi-bagi es teh ya. Ya apa? Lek disaut ae es teh. Mari ngono terus disedot bareng-bareng. Wah, iya lek. Masuk Mas Dafa. Wes, gak tak suwe. Ayo langsung disaut. Oke. La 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 la, es tehku. Es tehku ya iku. Balik no ya es tehku. Salah ae gak bagi. Es tehku ya iku. Balik no ya es tehku. Wow, di saut es teh ngono ae wis mewek culo. Wes, ayo disedot ae yo. Iya wes. Wena. Seger. Wah, es tehku. Loh, kok malah nangis ae iki? Es tehku. Ya pelit, ya gembeng, nangisan. Ngapa sih culo koniku? Masuk kalau es teh ngono ae atik tangisan. Kudu ngono, Lek. Iki aku asline lagi stres. Stres? Lapo culo? Sik cilik kok stres. Iya, gembeng arek iki. Lapo rek atik stres-stres barang. Aku nang omah mau diseneni emakku. Soale telinan HP sedinoan. Loh, biasa ngono iku culo. Mak-maknya neni anake. Aku lek ngadepi ngono iku, gak tak gawe pusing. Tak ikhlas no ae, Rek. Ku lepas dengan ikhlas.
Mantul Mas Dafa. Anak sing luwe alaman elek. Mali diseneni emakku, mali ngono HP-ku dibanting emakku. Pecah kabeh. Waduh, kok selem ngono jelo. Mangkane iku yo, HP-ku kan lalang yo. Tapi masih ngono aja digawe pusing lek. Lek aku dadi awakmu, yo mendingan tak ikhlas no ae jelo. Ku lepas dengan ikhlas. Semakin mantul ae Mas Dafa iki lek. Ana sing luwe palaman elek. Lho, apa mana culo? Iki mau, aku wis stres banget, mergo HP-ku rusak. Aku yo ngeloso ulipku iki kok mesti ana sing kulang. Sikil ae aku gak duwe. Apa oh? Pa aku gak duwe sikil kaya boyo ambe Mas Dafa. Wis, sumpah kabeh aku lek. Cemen kan culo. Aku wis putus asa. Katene bunuh diri. Kenapa tak bunuh diri balang? Aku tuku apa tas tak campur es teh. Halah, ngono ae dipikir. Cek tas ae ate taun beste. Malah kon saut kon ambe balang-balang lek. Ku lepas dengan apa culo? Apa tas? Pilan pelas rek. Iyo, persebarannya semakin meluas. Pemirsa, terkait dengan persebaran yang sangat cepat, virus corona atau COVID-19 ini memang mudah sekali menular. Oleh karena itu, pemerintah menghimbau untuk semua masyarakat agar tetap di rumah, tidak berkumpul, tidak nongkrong-nongkrong, dan tidak keluar rumah. Kita berdoa pemirsa, semoga wabah virus COVID-19 ini cepat berlalu. Loh, iku lho rungokno rek. Awake dhewe dikongkon nang omahe. Iya rek, awake dhewe kudu hati-hati, ojo sampai tertular atau menularkan COVID-19. Ola rek, ngono ae wedi gocik kon. Oh, Mas Dafa iki kandhane kok ngeyel. Lah yo apa maneh? Awake dhewe iki kan bangsa kebal rek. Wis biasa mangan gak sehat, gak higienis. Buktine lho, yo gak pernah loro. Loh, tapi iki gawat Mas Dafa. Virus iki ganas dan membahayakan. Iya Mas Dafa, gampang menular, bikin sesak napas dan mematikan. Lebay. Iku virus teko luar negeri, gak bakal iso menular nang awake dhewe. Jenenge ae ku corona. Apa iku COVID-19? Ka Indonesia blas, gak masuk rere. Lah emange, lek virus lokal jenenge apa Mas Dafa? Ya sok corona lah. Lek lokal ya sing paling cocok yo jenenge Korowan atau Korowati. Mas Dafa iki ancin kok wes ngayel malah ngedabrus tok. Sing ngedabrus yo awake penak. Virus ngono ae wedi gocik. Wes gak metu serak. Aku atine cangkruan nang warunge Cak Ikin. Lo, aja metu Mas Dafa. Bahaya virus tok. Iya Mas Dafa, apa maneh sampean gak gawe masker rek? Isok gampang tertular lo. Halah, masker apa rere? Awake penuh kabeh iku sing aneh. Wong nang jero omah ya tek masker. Ribet banget sih. Oh iya ya. Apa awake dhewe nang omah kok nggawe masker? Ben gak kaken mangan. Oh, ngono ya ya. Cece ngono ra. Wes ora, tak metu sare. Dadah. Loh, dikandani kok pancet ngeyel ae Mas Dafa iki? Lorek, tonton lagi tonton. Loh gak apa-apa kan, aku nang jobo oma loh. Gak apa-apa, gak berbahaya rek. Karepmu Mas Dafa. Wes rek yo, tanang warung disik. Dadah. Hati-hati loh Mas Dafa. Anjene Mas Dafa iki, angel kandanane. Ben ayo, engko ben tau rasa, ben kapok. Atur rek, tolong rek, tolong. Aku diamplon agak Indosiar rek. Mangkane ta, nang omahe lah aman sih. Yo opo iki rek? Ewa aku cek. Santai aja aku nang burimu. Hei rek boys, ngerti gak kon? Ngerti apa? Ono pemain sepak bola berat badane cuma 3 kilogram. Masa ono? Siapa jenenge? Bambang Pamungkas. Pamungkas woi, Bambang Pamungkas. Tuh tetap semangat golek duit. Ojo cuma mengeluh sampai banyu motong berbes mili. Akhir stres malah lali kewajibannya nyambut gawe. Pokoknya kudu tetap usaha. Lan ojo lali ndungo nang sing ngecat Lombok. Gusti Allah. Mugo-mugo arek-arek mbok subscriber channel iki diparingi sehat lancar rezekine. Pentole rek pentole. Wayahe. Cak Ikin, tuku pentol ya cak. Aku ya tuku pentol cak. Waduh, arek-arek iki kok kemeriyak sih.
ojo kemriyek rek. Arek-arek boys kudu iso antri. Siap, Saikin. Siap, Cak. Siap. Iki tuku pentol rek. Yo tuku pentol aja. Tuku apa mana, Cak? Emangnya sampean bakulan apa mana, Cak? Loh, jangan salah, Rek. Iki aku yo dodolan pulsa, isi token listrik, LPG, aqua galon, beras, gula, sabun, sampo, odol. Sampean iki bakul pentol ta toko klontong sih, Cak? Iya, kok bakulane akeh banget. Zaman saiki kan gampang, kari, telepon air, Rek, terus delivery, kirim-kirim, Rek. Iki kula toko apa? Aku pentol tok, Cak. Sing cili-cili. 2000 ya, Cak. Kecap tok. Oke, siap. Boyo ya apa? Aku pentol campur tahu, Cak. Sambele bumbu kacang. 5000 ya, Cak. Oke, sip. Lek Mas Dava ya apa iki? Pentol campur tahu, Cak. Tapi pentolnya diiris-iris cilik-cilik ya, Cak. Terus tahue digunting-gunting jadi loro. Tambah siomay ambek kubis. Ojo mateng-mateng kubise. Terus sampean kei kuah siti ae telung tetes. Piro duwe sampean Mas Dava? 1500. Halah, duit 1500 saya tek rewel kakean lakon. Iku telepon teko sapa sih, Cak? Ket mau kok muni ae. Ngono kok ya gak sampean angkat ae, Cak. Mengganggu proses transaksi dunia jual beli perpentolan, Cak. Angkatan si ae, Cak. Timbang muna muni ae. Assalamualaikum, Papi. Ini Mami. Waalaikumsalam. Iya, Mi. Ini Mami lagi di mall, Pi. Terus, Mami tadi lihat ada tas import. Bagus banget. Mami boleh beli nggak, Pi? Berapa harganya, Mi? Murah kok, Pi. Cuma 30 juta. Dapat diskon 25% lagi. Ya udah, kalau Mami memang suka ya beli aja, nggak apa-apa. Ini ada lagi, Pi. Tadi, Mami mampir di dealer Mercy. Terus kok kepincut sama CLS kelas yang baru. Yang brosurnya pernah Mami tunjukin ke Papi tuh loh. Terus sama salesnya dikasih harga spesial loh, Pi. Lagian kan mobilnya Papi yang di rumah kan udah 2 tahun, sudah jelek, sudah banyak yang punya juga. Emangnya dikasih harga berapa sama salesnya, Mi? 2M, Pi. Oh, 2M. Tapi harga segitu Papi maunya komplit semua ya, termasuk aksesoris dan lain-lain. Udah dulu ya, Mi. Lagi sibuk nih, ada banyak customer. Oke, oke. Oh, sebenarnya sih ada lagi, Pi. Ada apa lagi sih, Mi? Tadi kan Mami nggak sengaja lewat rumah yang dulu pernah kita lihat. Ternyata sekarang dijual loh, Pi. Mami sempat masuk, lihat-lihat dalamnya. Keren banget, Pi. Seperti seleranya Papi. Papi pasti suka. Jangan sampai nyesel, Pi, kalau sampai dibeli orang lain. Buka harga berapa itu rumahnya? Kayaknya itu yang punya lagi kepepet loh, Pi. Maklum, musim corona gini banyak perusahaan yang bangkrut. Masa rumah di jalan utama gitu dijualnya cuma 25M? Padahal itu rumahnya kayak rumahnya artis Prilly Latuconsina itu loh, Pi. 25M? Murah banget itu, Mi. Buruan Mami beli aja. Tapi kalau bisa ditawar dulu ya. Kalau bisa 20M kan lumayan, Mi. Iya, beres lah, Pi. Oke ya, kalau gitu ya. Thank you ya, Pi. Cepat pulang ya. I love you. Assalamualaikum. Love you too, Mami. Waalaikumsalam. Ternyata, Lek, saiki niki wong sugih. Wes duwe bojo sisan, Lek. Mimi pipi sisan, Lek. Kaya artis klis diinti. Iya, Rek. Bojoe pasti uwayu. Seneng blonjo-blonjo barang larang. Selama ini awake dhewe ketipu, Rek. Tuwe gocak ikin. Tuwe em-eman ya, yo. Tapi ngaku ni kismin. Ngaku wae, Cak. Lek sampean niki asline wong sugih. Gak ngono, Rek. Aku dhewe iku sakjane ya bingung. Iki ngono HP-ne sapa? Lah sampean iku mau oleh HP teko ndi lho, Cak? Iku mau aku nemu ana HP beta nang embong, Rek.